Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain. Dumateng para sesepuh, bini sepuh, adi sepuh ingkang tuhu kinabekten, Bapak Diran Sarimbit Ibu ingkang tansah kula hormati, bapak-bapak so ibu-ibu para rawuh sami ingkang tuhu kinurmatan, para pangembating praja wonten ing tlatah Salak, Dusun Gemarang, Kecamatan Kedunggalar, Kadipaten Ngawi, para sanak kadang tangga tepalih, para kanoman, para sinoman, para pradangga wiraswarawati ingkang tansah sinudarsana. Saderengipun kula matur dumateng ngarsa panjenengan sami sumangga kita sareng-sareng tansah memuji syukur dumateng ngarsaning Gusti ingkang Maha Agung. Dene napa kula panjenengan sami ing siang punika saged angrawuhi gatinipun Bapak Diran sagula wangsa kanthi ginanjar wilujeng boten wonten alangan setunggal menapa. Ugi mboten katalumpen sholawat salam tansah kita tujuaken dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kita ajeng-ajeng sapaatipun benjing wonten ing yaumul kiamah. Allahumma amin. Para rawuh kakung putri ingkang tuginabekten mliginipun dumateng Bapak Diran Sarimbit Ibu. Ing mriki kula minangka sesule atur saking panjenenganipun Bapak Mardi Dalari Ibu Harmini mije saking Tlatah Klampisan, Kecamatan Geneng, Kadipaten Ngawi. Karaya sowan wonten mriki saperlu handherekaken putra ingkang sesulih Mas Budi. Wondene ing kala wau watawis wanci jam 7 sampun kaijab kabulaken kalian Putri Sulastyaning Warni, putra putri saking panjenenganipun Bapak Diran Sarimbit Ibu kang sesulih Pita. Kula nggih mboten hafal, Pak. Wondene wancawi tabus dasa kala wau sampun kadhaupaken kanthi adat wonten ing tlatah Salak. Pramila ing siang punika kula minangka sesule atur saking panjenenganipun Bapak Mardi Dalari Sarimbit Ibu nyuwun doa saha restu panjenengan kemawon mugi-mugi temanten kekalih anggenipun mlebet dumateng samudraning bebrayan agung tansah dados kulawarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Allahumma amin. Para rawuh kakung putri ingkang tuminabekten monggo sepindah kula matur minangka sesule atur saking panjenenganipun Bapak Mardi Dalari bilih ing siang punika kula sarombongan ngaturaken salam taklim kanthi assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wondene ing salajengipun bilih Bapak Mardi Dalari Sarimbit Ibu ugi kula sarombongan sowan wonten ing siang punika nderek silaturahim mliginipun dumateng Bapak Diran sakulawarga sumrambahipun dumateng Bapak saha Ibu warga wonten ing Salak mriki. Mugia anggen kula sowan silaturahim punika sageta katampi kanthi gembiraning manah. Wondene ing salajengipun bilih Bapak Mardi Dalari
Ugi kula sarombongan saking Klampisan matur gunging panuwun. Dene napa sowan kula mriki ing siang punika sampun katampi kanthi gembiraning manah, sampun kaparingan pasugatan palenggahan ingkang sedayanipun saged nuju prana dumateng manah kula. Ing salajengipun bilih ing siang punika kula ugi badhe masrahaken anak kula pun Budi ingkang kala wau sampun kadhawuhaken kalih Mbak Pita putra putri saking panjenenganipun Bapak Diran. Bilih Mas Budi punika mlebet dumateng samudraning bebrahan agung nggih nembe menika. Pramila Mas Budi kula pasrahaken dumateng Bapak Diran sawetahipun. Mbok menawi temanten kekalih mangke cumondhok wonten ing tlatah Salak, kula nyuwun sageta kagula wentah kados adat wonten ing tlatah Salak. Wondene menawi temanten kekalih mangke cumondhok wonten ing Klampisan ugi badhe kakula wentah kados putra putrinipun piyambak kanthi adat wonten ing Klampisan. Ing salajengipun bilih kula sowan mriki kala wau namung masrahaken Mas Budi dados mboten saged mbeta menapa-menapa pramila menawi wonten kiranging sedaya samudayaning kemawon kula atas nami kula warga Bapak Mardi Dalari nyuwun agunging samudra pangaksami. Nek temantene ngoten pokoke kathok kolor sak isine niku ingkang baku. Nggih. Terus ing salajengipun bilih mangke saparipurnaning adicara niki mangke kula sarombongan ugi badhe nyuwun pamit. Doa saha restu panjenengan kemawon ingkang tansah kula suwun mugi-mugi anggen kula wangsul saking tlatah Salak rahayu wilujeng ngantos sewang-sewang. Ugi wonten titipan bilih benjing temanten kekalih sageta kadherekaken dumateng Klampisan wonten ing mrika ugi badhe dipun pahargya watawis wanci jam 11. Dados jam 11 sampun napa menika pasipun mekaten. Pramila nyuwun tulung dumateng Bapak Diran saring Ibu ugi kula warga saking Salak tansah kula wantu-wantu rawuh panjenengan sami jam 11 wonten ing tlatah Klampisan. Kula kinten mekaten ingkang saged kawula aturaken kula pribadi sadangunipun matur dumateng arsa panjenengan sami wonten kita ngatur kirang subuh sitaning anggen kula matur kula nyuwun agunging samudra pangaksami billahi taufik wal hidayah waridho walinaya wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tatos titis wijang wijiling pangandika samendang tan karepe juga tan wonten ingkang kaciwit atur pasrah saking pepundhen kawula mangka cundhakane ngatur panjenenganipun Bapak Lamidi ingkang sampun lebda ing karya hamasrahaken Sekar Cempaka Mulya. Pramila redanten sampun dumugi padha atur pamasrah daya-daya katampi keluarga ageng saking panjenenganipun Bapak Diran Sagotra. Wondene kalodhangan ing ari punika ingkang piring piniji ngayun manampi. Hanampi mimah manem Brahma tanolya kejawi pundhen kula panjenenganipun Bapak Mangun. Pramila kunjuk Raka Mas Mangun sumangga nun sasana swasana panampi panem Brahma. Katur sakabipun jinajaran panjenenganipun Bapak Diran Saripiti Bumangkala. Monggo Pak Bodiran kalian Ibu keparengan jajar panjenenganipun Raka Mas Mangun monggo.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Hadratil muhtaramin, para alim ulama, para bapak kiai, khususipun dumateng Rama Yai Ahmad Muin ingkang panjenenganipun selaku pendiri saha pengasuh Pondok Pesantren Darul Fatah Salak Gemarang, ingkang tansah kawula mulyakaken, ugi ingkang tansah kita antu-antu pitutur luhuripun menggah mulyaning bebrayan wiwit donya dumugi akhirat. Dumateng para pepunden, para sesepuh, bini sepuh dusun Salak, sedaya ingkang tansah kula hormati, Bapak Ibu tamu undangan, khususipun para pangombyong temanten saking Klampisan, sedaya ingkang tansah kula hormati, khusus dumateng sahibul kajah panjenenganipun Bapak Diran sekalian garwa, ugi kadang besan saking Klampisan ingkang tansah kula hormati, ugi sederek, para sederek tangga tepale, para sinoman kakung putri ingkang sami tandang rewang bila tenaga wonten mriki dalem ingkang tansah kahormati, ugi tan kentun dumateng temanten kekalih ingkang nembe berbahagia ingkang tansah kula hormati, ugi kawula ugi nderek muji syukur dhateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala dene menapa ngantos ing siang wekdal menika kula taksih jejer wonten ngarsa panjenengan sedaya hanetepi menapa ingkang dados dawuhipun Bapak Diran sekeluarga. Boten kesupen sholawat dalah salam mugi tetep kasanjungaken dhateng Nabi kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kita ajeng-ajeng syafaatipun binjing wonten ing yaumil qiyamah. Allahumma amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu para rawuh sedaya ingkang tansah kula hormati, kawula dipun suni tulung kalian Bapak Diran sekeluarga sepindah supados atur pambagyaharja dumateng ngarsa panjenengan sedaya. Pramila dumateng para rawuh sedaya sami wilujeng nggih rawuhipun, salajengipun katuran pinarak lenggah kanthi merdikaning manah, ugi kasuwun kersa njejeri pawiwahaning siang menika ngantos paripurna. Bapak Diran keluarga ngaturaken agung panuwun dhateng ngarsa panjenengan sedaya dene menapa panjenengan sedaya sampun kersa ngrawuhi menapa ingkang dados undanganipun Bapak Diran keluarga ingkang ing wekdal menika Bapak Diran sekeluarga nikahaken putra putrinipun ingkang asma Mbak Aprilia Puji Savita pikantuk Mas Budi saking Klampisan. Nggih, Bapak Diran sekeluarga mboten saged paring piwales menapa-menapa dhateng amal kesaenan panjenengan sedaya. Inggih namung tetungak mugi-mugi amal kesaenan panjenengan sedaya pikantuk piwales saking Gusti Allah ingkang sakelangkung sae lan sakelangkung kathah. Allahumma amin ya rabbal alamin. Salajengipun sejatosipun Bapak Diran anggenipun hamenggo gati menika sampun karancang katata kanthi wekdal ingkang dangu, ananging dumawahing gati inggih namung saged makaten anggenipun nyambut kerawan panjenengan sedaya. Pramila mbok bilih wonten kekirangan ing samudayanipun Bapak Diran lumantar kawula
nyuwun agung ing samudra paksami ingkang saageng-agengipun. Selajengipun ugi Bapak Diran ngaturaken agung panuwun khususipun dumateng para sederek, para tetangga ingkang sami tandang rewang bela tenaga wonten dalem mriki. Nggih mugi-mugi sedaya kala wau saged pikantuk piwales saking Gusti Allah ingkang saklengkung kathah lan saklangkung sae. Allahumma amin ya rabbal alamin. Salajengipun kawula ing mriki ugi kadhawan supados nampi atur pasrah saking pihak temanten kakung. Kala wau saking pihak keluarga Klampisan ngaturaken salam taklim ing mriki kawula jawab kanthi ucapan Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Salajengipun wekdal kala wau temanten kakung sampun kapasrahaken ing mriki kawula tampi kanthi asta kekalih kanthi lela legawaning manah. Lan insyaallah sadangunipun temanten sumandha wonten ing salak mriki insyaallah badhe karengkuh badhe kagulawentah kalian Bapak Diran sekeluarga kados putra piyambak boten badhe kabenten-bentenaken. Lan kosok wangsulipun mbok bilih temanten kekalih ing wekdal sanes sumandha wonten ing Klampisan khususipun putra putri Mbak Pita kawula suwun ugi dipun kulawentah kados putranipun piyambak. Lan menawi wonten kirangipun kawula suwun supados paring wewarah sehingga supados saged jumbuh kalian budaya wonten ing Klampisan. Lan mbok bilih pawian ing siang menika sampun paripurna. Sedaya pengarak temanten saking Klampisan badhe ngersakaken kondur Bapak Diran khususipun lan umumipun masyarakat mriki sedaya kanamung nderekaken sugeng kondur. Nggih mugi-mugi kondur panjenengan saking dalem mriki ngantos dalemipun soang-soang tansah dipun ganjar wilujeng tebih saking sambikala. Allahumma amin ya rabbal alamin. Lan mbok bilih benjing temanten kekalih kasuwun dipun sowanaken wonten ing Klampisan insyaallah Bapak Diran badhe nyuwunaken temanten kekalih. Salajengipun mbok pilih makaten ingkang kawula aturaken kirang langkungipun nyuwun apunten. Akhirul kalam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.